Ire sarta pawonuting ranu resing karsaning sun dening kanyut Pitana ning sesanti niskala nirkumaraning pramudita sirna kang durgama sinapu ing kaheningan binitah purweng kayun lunar buka wiwaraning carita sinungging pralampita ginupit lengening budaya luhur mrih tadya tepa palupi Sangya Marsudi teteping dharma ing reh kautaman hanenggih negari pundi ta ingkang kinarya purwakaning kandha tuhu glaring negari Traju Trisna ya projeng Prajatisa nagari Jembar jajahane suka sambet memitrang parandini sedaya Raja Nerpati sakanan kiring datan kaungkulan pambekaning Sang Nata Muhung samya giris miris dhateng kasektening Sang Nata ingkang nyata kena lara nanging luput ing pati labet Srinata hanggaduh aji Pancasunya sinten ta jejuluing Sang Narendra nenggih kawentaring Rat Prabu Suteja ya Prabu Bama Narakasura Ratu pepakuning bumi ing tansah hambudi murih harjaning praja Parenten dalu anggung sinuyudan sagung para kawulane dasar tinatah mendat jinara menter sinuduk putung tinumbak bengkung marmolamun ginunggung wiyaring jajan luhuring keprabon wibawaning Sang Nata Saradri datanana pedhote pinunggel kang hawi carita rantak-rantak sumeblak sunaring Raditya dayane weh Prabawa tentrem saya ndedel gayuh ngawiyat manjering Sang Hyang Surya panasing swasana amerbawani goreh rongeh lenggahira Sang Narapati Prabu Suteja
Nadyaning pasuwanan anggenggeng pasibaning para nayaka Waktra, Bupati Kliwon Wedana. Ingkang mungguing ayun tuhu Warangkanata, ingkang awasta Kyai Patih Pancatnyana. Mongko gedhik manggalaning kewuh cucuk ing Adiloga. Tautate hambing kaskarya bedah praja mboyong putri gantol kapurancak. Sembada kelawan dedapurane ngawingkingaken pasebaning Adipati Yayah Griwa. Sinambeting wuntat wadyabala bacingah campuraning raseksa miwah manungsa. Wadya buta ingkang tanpa wilangan, buta dengen buta dingin. Ana ingkang sumping pring sedapur akalung ula welang miwah ula weling. Suprandina Munta ginunggung wibawaning Sangata kaya datan ana kendhat ingkang anyaritakake dadya mangkono panglucitaning driya. Malugon laguning lakas lukita linuding kidung kadung kadar ngamomong memeun manah ragayu Kiwana tanah golong gumolong manadukara karana nira mangapus karana nira mangapus puspita wangsalan semon mangkya darajating praja kawuryan
wasa nyaruri Rurah pangrehing ukara karana tanpa melupi hati lar silastuti suca no sarjana kelu kang lulun kala tidha-tidhem tandhaning dumadi hardayeng rakaroban dening rubeda ratune ratu Tama patih linuwe Pranayaka Tyasrarja panekare becik parande netan dadi paliyasing kala bantu malah mangkenan datra
Tatra ong rupeta ngaripati ong beta beta hartane wong sak negara wong sak negara jagat wasisaning Bathara Wayah Bathara jagat Patih Pancatnyana kula nun mundi dawuh timbalan Padukendra amijing kengabding kepatihan kula pun Pancatnyana kaget tak timbali ngadhep sewu kalepatan ingkang abdi nyuwun lubering samudra pangaksami estunipun malah ngungun raos sing manah kula dene sampun sawetawis dangu anggen paduka sinuwun miyos tinangkil parandene namung kendelan kewala mila sinuwun kula nyuwun pangapunten Cumantaka munjuk atur ing ngarsa paduka sinuwun. Kula srantos wiwit kala wau tabuh sanga engga mangke paduka ingkang sinuwun tansah kendelan. Menawi saking agenging kalepatan ingkang abdi kula pun Pancatnyana mbok menawi kula ingkang dados tok sumbering duh kita mugi enggal kapatrapana pidana ingkang awrat kalumah wonten ing aban kapagasa jangga kula mboten badhe swala namah manah kula namung tansah nderek kepareng paduka Sang Padukendra senajan to kinarsakna enjing pantawis sonten kula namung nderek kepareng paduka Sang Prabu. Paman, sayektine kabeh mau ora merga saka gedhening kluputanira. Ingsun wis sumurup kuncara hateking Projeng Traju Trisna iki ora liya saka nayaka pangembating praja kalebu sira Paman Pancatnyana nggonira ngembat paprintahan minangka asta kanan lan kiring panjenengan ingsun nanging apa ta darunane dene Prabu Suteja nganti engga wektu iki durung kepareng medhar pangandikan merga panjenengan ingsun kabanda ing rasa pangrasa ngumbara gagasanku. Kula nuwun sewu menawi kenging kawedharing kathah lajeng menapa ingkang dados duh kitaning manah. Tumunten enggal paring sabda kula badhe nganglungaken jangga nelingaken karna sinuwun. Patih waleh-waleh apa sejatine ingsun mireng tembang rawat-rawat gethok tularing mbok bakul Sambewara. Ujaring kandha wektu dina iki Adipati Tunggarana bakal mbalela moh dadi rerehan Traju Trisna. Adipati Wahana wis tata-tata bakal madeg kraman. Niate bakal madeg mandiri.
Betal saka panguwasa panjenengan ingsun. Mongko sejatine Kikis Tunggarana ingkang dilungguhi dening Adipati Wahana mengkono mau kalebu wewengkon negara ing Trajutrisna. Lho. Ing atase panjenengan ingsun wis midhanget perkara iki teka malah patihe mung plongah-plongoh. Piye Pancanyana? Hanjarahing Keng Puspitarum kasiliring samirana ombre sekar kadung kongas kandanyo maweh raras renaning driya Waduh, sinuwun nyawa Gusti kula. Lepat Agung Pangaksama Paduka sinuwun. Estunipun waleh-waleh menapa perkawis menika ingkang abdi kepatihan ugi sampun midhanget. Adipati Wahana badhe mbanggel mbalela dhateng Paduka ingkang sinuwun namung rening sedaya kula wau perlu tinaliti. Sampun ngantos Paduka ingkang sinuwun tumindak ingkang tanpa petang ingkang tundhanipun namung badhe damel kapitunan. Mbok menawi wonten abdi ingkang langkung caket kaliyan piyambakipun inggih menika ingkang mapan wonten wingking kula Adipati Ayah Griwa. Kula kinten badhe ngaturaken larah-larahipun ngemuti bilih Adipati Yayah Griwa menika tasih kaleres sederekipun Adipati Wahana. Yayah Griwa, kula lan wonten pangendika ingkang adhawuh. Yen ora kleru kowe kakangne Adipati Wahana. Kowe karo adimu Wahana padha-padha putrane swarga, Paman Prabu Kalamestaka, Ratu Tunggarana Sepuh. Inggih leres dawuh Paduka. Ya gene. Adimu duwe reka daya kang kaya mengkono. Kowe ora gelem ngilikake. Kula nyumanggaaken Paduka sinuwun. Namung estunipun waleh-waleh menapa kula kaliyan Yayi Wahana wau lenggahipun sampun piyambak-piyambak. Adi kula wonten tlatah Tunggarana mangka kula wonten kadipaten Gagak Rewanda. Nggone mun pun dhewe-dhewe mboten ngertos babagan menika. Sinuwun. Apa kowe ora tau nuturi sak solah tingkah adimu Adipati Wahana? Kados pundi anggen kula badhe ngengetaken wong gesang kula piyambak kemawon morak-marik kok ngelikke sedulur.
yen nganti sedina rong dina Adipati Wahana ora atur katrangan ingkang cetha. Kowe aja wedi kangelan. Ingsun utus nak yenake menyang Kadipaten Tunggarana tantingen karepe adimu Adipati Wahana. Yen isih nyata gelem ngayom marang paprintahan Trajutrisna, bakal tak ayomi. Ning yen tetela dheweke mbeguguk mutawaton gajah gelar bondan tanpa ratu. Sira sun paringi Purbawasesa sak utuhe. Yen Adipati Wahana bangga rampungana, yen budi sembadanana. Kowe tak gawani Purbawasesa kinantenan kawicaksanan. Tak menangake nganti wadya raksasa segelar sepapan. Yen perlu Tunggarana biyu ana batang sayuta. Sigra kang pala tumingal prang sampo samya medali. Lir tatet wileting kada Dayang kong mangun sang niti benjang sangat cimicil adinyong edali wuwus Trasta Surawilaka kaya buta sing ora agil pasti jonggo dendanyo mangambak boyo Tumawur mangawur warulangan ngarane ngatur Anut lakuning Kurawa nguni patine sang Pimanyu kena ing citra Leng-leng ramyan ingkang driya lir iwang candra kang kathah wengan sumuk inget yas kang katuridan limut kang kapyataning rucing
Remeng indriya kang manawung keguwung ing yang sesa keguwung ing yang sesa Waduh, Eyang. Rawuh jingandika wonten negari Trajutrisna. Sakala andadosaken kagyat sotaning manah kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk sarawuhipun Eyang Patih Harya Sengkuni. Nggih. Mas Putu inggih, sowan kula rahayu niring sambikala. Mboten langkung namung pangastuti kula kunjuk nggih. Nggih. Kula pundi, Eyang? Sinten ingkang kepareng nderek jengkaripun Eyang Patih saking negari Ngastina? Iya persajan kemawon kathah para sata Kurawa ingkang sami rawuh wonten ngriki. Wasipun menawi dipun pandhegani kaliyan tiyang sepuh kados kula mekaten, anak-anak kala sata Kurawa menika sami gemrubut-gemrubyuk kepareng rawuh wonten ing negari Prajatisa. Namung sewu-sewu kalepatan ingkang abdi tadah wadana nggih nggih. Nyuwun gungi samudra pangaksami. Sowan kula menika ingkang sepisan mertuwi karaharjan paduka wayah Prabu Sitija ingkang angka kalih kula mundi dawuh timbalanipun ingkang paman anak Anggir Jaka Pitana. Estunipun kinen maringaken puja pangestu kunjuk paduka wayah Prabu. Nggih. Sampun kula tampi andatosaken suka bingeng manah. Wangsul sakjengkaripun Eyang Patih dhateng negari Ngastina, sungkem kula mugi kunjuk wonten ngersanipun Paman Jaka Pitana. Inggih. Wontene jangkep ingkang angka 3 sowan kula menika sulih salira saking anak Prabu Kurupati. Kepengin sanget badhe sabiyantu pepetenging penggalih paduka wayah Prabu. Awit ingkang Paman ing Ngastina mangertos bilihing rikalenggan mangke negari ing Trajutrisna kadidene Basanta ingkang katawing hima remu-remu semua ngandanu mongko punjering paprentahan negari Trajutrisna ingkang kasta dening wayah Prabu Suteja ing rikalenggan mangke kadidene nampi cobining kawontenan ingkang Paman ing Ngastina mangertos bilih wekdal menika paduka anggir nedeng nandhang Sungkawa labet paduka wayah Prabu menggalih solah tingkahipun Adipati Wahana inggih ingkang anguwaosi lan ingkang lenggahi Kadipaten Tunggarana. Rak mekaten nggih. Waduh. Inggih. Mboten klentu. Leres Eyang, leres. Nah, menika ngaten nggih. Estunipun ing rikalenggan mangke Adipati Wahana kapara yekti leres-leres nedya mirang kampuh jingga badhe bali lombanggil. Piyambakipun sampun wiwit tata-tata rumanti keprajuritan sikep keprabon perang. Niatipun pancen badhe misah saking Trajutrisna. Piyambakipun badhe madeg merdeka mandiri. Nanging upami Adipati Wahana gadah kuwanen ingkang mekaten kala wau, mboten nama mokalan mboten nama aneh jalaran tetela wonten ingkang dipun jagaaken dening Adipati Wahana. Wonten ingkang mbokongi saking wingking. Lelampahan menika pancen sengaja dipun ageng-agengaken jalaran wonten ingkang dados dalangipun nggih. Kula nuwun sewu, sinten ingkang mbetengi perkawis menika? Eyang. Sinten malih menawi mboten ingkang raying Pringgondani? Sinuwun Prabu Gatotkaca. Adipati Wahana pancen dipun kileni dening lare Pringgondani supados nesu, supados ngraman dhateng Trajutrisna. Oh. Kula nuwun sewu, lajeng pamrihipun Yayi Prabu Pringgondani menapa? Gadah pengajap menapa Yayi Prabu Gatotkaca? Wayah Prabu dereng pirsa.
Kula nuwun sewu nggih. Wekdal dinten menika Adipati Wahana ngungsi dhateng Pringgondani. Adipati Wahana ngeyup wonten pangayomanipun Gatotkaca. Wonten Pringgondani Adipati Tunggarana sakwadya dipun gladi ulah yuda. Dipun gladi ulah senjata di pamrihipun Gatotkaca. Mboten dangu malih Adipati Wahana kabiyantu dening Gatotkaca sakwadya balanipun badhe ngraman dhateng Traju Trisna. Mangke menawi Wahana ungguling jurit negari Tunggarana uwal saking Traju Trisna tumunten dening Gatotkaca badhe kablengket dados wewengkon Pringgondani. Mila wayah Prabu Bama kedah ingkang prayitna ngati-ati nggih. Caca muntap lir kinetap duka yayah sinipi. Caca bang mawingo wingo kumedhot padhaning lati. Netra kocak ngundarandir ditepnya mangala cakra. Ngadi katotok braja lungit yasira nalindring Traju Trisna Prabu Suteja. Dadak sakala mangke ana kawula ingkang minggah tinggil bebrangkangan. Tananira layu kumelkut semerah nyomaratani Amet pasang Kalimantan sinabetangi laduni dumawang tawang tawang linepatna tulasare kula ingkang sowan sinuwun. Aja sinengguh panjenengan ingsun tambuh yektine ingsun durung ate wanuh ana kawula ingkang munggah marang setinggil. Kowe sapa kaki? Menawi paduka ndangu kalian kula. Kula abdi paduka ingkang mapan wonten ing wewengkon Kikis Tunggarana. Nami kula Krama Sanggama. Jenengmu Krama Sanggama? Nggih. Krama niku rabi, Sanggama niku kawin. Namung nyuwun pangapunten sinuwun mbok menawi ganggu raos paduka. Sowan kula namung kepengin badhe munjuk atur labet kula kepengin nyuwun pengayoman sinuwun. Sik lungguh sing kepenak. Ditata matur sing apik. Kene rada rene Krama. Krama sapa? Panjenengan sinten? Aku Rangka Dalem Ngestina, Rekyana Patih Harya Sengkuni. Oh. Patih Sengkuni niku sempean lho. Blangkone anyar. Ora kok katemben iki panengsun sumurup yen to duwe kawula ingkang mijil saka Kadipaten Tunggarana. Piye Pak Krama? Inggih, wale-wale menapa kula badhe matur. Ya matura. Estunipun kula menika kalebet tasih kawula Tunggarana namung wiwit rumiyin mila kula ngayom wonten sandhaping gendera Traju Trisna. Awit ngemuti bilih kawula Kadipaten Tunggarana menika sampun pecah dados kalih perangan ingkang sak bregada tumut wewengkon Pringgondani ingkang sak perangan kula nderek nyengkuyung dhateng ateking Prabu Suteja.
Mila nyuwun pangapunten mbok menawi mboten klentu menawi pun krama nyuwun pengayoman dhateng Paduka Sinuwun. Ya, ora kleru. Yen kowe tetep ngayom marang Prabu Suteja, aku kepengin sumrup, gaweamu apa? Kula menika namung tiyang alit, nggih namung sak kecepengipun. Mbok matur wae gaweane apa? Kula menika sejatosipun napa-napa saged ning nggih mung kabejan ingkang dereng dateng. Oh ngono. Nggih. Kula menika menawi enjing dodol gorengan. Nek dalu nderek nabuh. Oh, melu nabuh nggih. Kula riyen nggih tumut rombongan krawitan kraton ngriki riyen. Ning gandeng rumiyin kula remenan kalian sinden Banyumas lajeng didalke. Lajeng kula medal sak mangke tumunten menawi kepareng badhe nderek mriki malih. Oh. Lah kowe kok wong tuwa kok ya cluthak men. Nggih, mbok menawi jumbuh kalian nami kula. Krama sanggama. Sampun ngenget-enget perkawis menika mindak ngintir-intir raos sing manah kula. Loh, lah banjur anak bojomu. Wah, nyuwun pangapunten sinuwun, semah kula sampun pecah. Loh, bojomu mati. Bojo kula pecah. Ya gene. Krana apa patine bojomu? Iya, nyuwun pangapunten labet saking Deksura miyah sia-sia. Nayaka Kadipaten Tunggarana dhateng tiang-tiang ingkang sami ngayom dhateng gendera Traju Tresna. Sampun ta sinuwun tiang kados kula, anak bojo kula rencang-rencang kula ingkang sami nyengkuyung dhateng hadeking Prabu Suteja. Saben dinten saben dalu namung tansah ancik-ancik pucuking ngeri. Menawi bab peperintahan kula menika ngertos menapa jer kula namung tiang alit. Wong cilik niku butuhe mung dagangane laris. Nyandang wutuh mangan ora kekurangan niku butuhe wong cilik. Ewa dene mboten. Dening rereanipun Adipati Tunggarana, Adipati Wahana perintah dhateng wadyabalanipun, dhateng sok sintena tiyang. Mbuh lanang mbuh wedok mbuh nom mbuh tuwa menawi menika nyengkuyung dhateng adeking gendera Traju Tresna kedah dipun kisah sak bajang cindelipun. Sinuwun. Rikala semanten kula nedeng gelar dagangan wonten sak ngajenging griya kula. Dumadakan wonten prajurit Kadipati Tunggarana ingkang dhateng. Dagangan kula dipun obrak-abrik. Bojo kula dipun perkosa wonten ngajeng kula. Anak kula dipun brondong mimis saking wingking. Anak kula inggih tumut pecah dados banten sinuwun kula nyuwun pengayoman. Gunjang ganjing langit kelap-kelap. Lir gincanging alis risang mawe gandrung. Sabaran kaduluwu ger moyak-mayik. Jagat wasesaning Bathara wayah Bathara jagat. Ora lidhok ujare wong daplok. Leres pangandipanipun Eyang Patih Harya Sengkuni. Kanthi bukti pangandikanipun Eyang Patih lan Paman Prabu Jaka Pitana lan paseksen tiyang menika. Setha menawi tingkahipun Adipati Wahana sampun kepengin banggel dhateng paprintahan kula. Pak Krama, kula wonten dawuh aja nangis. Menawi mekaten kula kepareng derek Mayangkara. Mayangkara bathukmu kuwi. Kepareng derek kowe tak paringi bebungah. Non. Kowe tak paringi bebungah. Ora susah bali menyang Kadipaten Tunggarana. Kowe mapan ana ing Kraton Traju Tresna. Wah, nggih, matur genging panuwun ingkang tanpa upami. Yo, iki tampanono. Menika menapa? Iki Redana.
Pinten iki? 50.000. Kula nyuwun sedasa mawon. Lho. 50.000 kok njaluk 10.000. Pokoke kula nek mboten sedasa mboten purun. Ya kene. Wah, ora ngerti duit kalingan. Nyo. Oh, matur nuwun. Asmane sinten, Mbak? Asem. Duit 10 kemaki. Asmanipun Mbak Tobat Lasmini. Abrak 10 tawakke aku. Wong ora ngilo karo githoke jabang bayi. Engkang wingking, Rosyati. Keprok watu biasmu kowe. Nek galak-galak men sindane sapa, Cah? Mlebu pepungkuran. Tak dadake juru pekatik. Nggih, ngaturaken panuwun sinuwun. Sinoksmaya winah sepi sinimpen telenging kalbu. Ora kleru panyawangku praptane buta saka Pringgondani. Iki kaya buta Pringgondani. Kala Bendana ingkang prapta ning Trajutrisna. Ya, bener Kanjawu anak Prabowo Tejo aku kaya Bendana. Aku suwada ning negaramu Trajutrisna kalis ing Sawi kala wangi rayu raliwat taklimku kacur anak Prabu Sitijo. Ya, paman tak tampa gawe gedhening atiku. Mara Gage. Matur apa saka karepmu dhewe apa dikongkon karo Yayi Gatotkaca? Ngene ya. Ning urung-urung tak jaluk aja gathuk wimbamu. Aku wing arep kandha sak wutuhe mega tekaku. Dok kene aku dikokon karo anakku lanang Gatot. Anakku lanang Gatot Sawito anu Gatotkaca. Bakal ngaturake layang. Nawala. Iya. Kaya bocah dadak kanggo layang-layangan wis padha gerang mbok kandha wae. Apa karepe wong Pringgondani? Kusik kabeh yo kudu kanggo dipecu. Apa to sebabe Gatotkaca cok ngaturake layang mestine ana wigati sing banget ora kudu dingerteni dening sapa wae kejaba anak Prabu Gatotkaca lan anak Prabu Buma Narakasura. Ngono ta. Yo, Gage. Kaya ngopo layange Gatotkaca? Yo tapanono, nek aja muring yo, Gen. Cikra kang pala teningal. Terang campo samyong kali. Ler kaget wileting kaca. Kayang kong manguncang niti bencang sangat jimicil. Atinya ngetali wus terus Sura Wilaka. Kaya buta singa bragil. Kocap kacarita. Sang Nata Prabu Bama Narakasura wis nupeksa Surasing Nawala. Apa ta isining layang nenggih Sang Nata Pringgondani atur wuning ngomring Kang Raka Prabu Suteja.
Biling wekdal menika Adipati Wahana sawetawis hari tetinju dhateng Pringgondani. Wa sing gati Sang Nata Sri Wahana mireng tembang rawat-rawat. Bilih negari Tunggarana duk kunane kalebet wewengkon Pringgondani. Wasana sru sanget panyuwunipun kawula sak praja Tunggarana lumantar Prabu Wahana. Pinarengna manjing makempal malih dhateng negari Pringgondani kadi duk nguni. Mila kanthi lumantar nawala wahudyan Gatotkaca nyuwun mringkeng Raka Prabu Bama keparenga ngawontenaken pirembagan babakan kikis Tunggarana. Ingkang kedah sineksen dening sesepuhing ratu nggih Sri Bagindo Matswapati. Auto dupe wis tamat suraos sing tulis sanalika Prabu Bama mengku duka yayah sinipi. Jojo bang mawinga-winga kumedhot padane nglati netra andik ngatirah. Sinabeta marang sak gedheng kaya bal murup mija dahanane. Kumitir kanang asta sigra cek ngasta sadak gineget geget. Kaya enggahan nuwek-nuwek wong kang tanpa dosa weblek sangat palat. Masku mula enten dudu karepe dhewe wong Pringgondani. Saya ceca ngeglo kowe wong Pringgondani serakah dakah ngangah-angah arep ngrayah wewengkon Traju Trisna. Tumraping Bama sak dumuk bathuk senyari bumi. Najan mung sekiren bumi Tunggarana ora bakal tak lilakake menyang Gatotkaca. Kudu tak tomboki pecahing balungku utaing getihku. Kalau bener Kalau bener Kusik to kusik. Aku mau wis kandhe ngarep. Dipikir dhisik, dilus aja doro-doro su kusik to. Kowe ngerti sing layak. Ya mesine gak suwurup. Nek ana teteling lak, guluku sing dadi jole ning najan mung srawong-srawong sruwing-sruwing aku ngerti. Mergo dina iki pancen bener Adipati Wahana kuwi mapan ana Pringgondani. Adipati iki rerean Tunggarana, rereane Prabu Suteja saiki mapan nek nggone Nak Mas Gatotkaca. Dadi kowe weruh dhewe. Ya aku lho. Adipati Wahana mapan ana Pringgondani mau ujupe mung sambang sinambang lumrah wae. Apa pancen ana karep? Nek saka pangrasaku pancen dheweke kepengin golek bebantu nggone bakal ngraman menyang Traju Trisna. Kanthi dasar jare krungu tembang rawat-rawat ingkang nyebutake yen dek biyen Tunggarana kuwi bawah negara Pringgondani. Dheweke njaluk wal saka Traju Trisna nuli arep melu Gatotkaca. Jroning layang wis kacetha yen to Gatotkaca ngajak supaya aku gelem sarasean ngrembug babakan panjaluke Adipati Wahana. Kanthi njaluk disekseni dening Eyang Prabu Matswapati Wirata. Kalau bener lho, piye, Gen? nitik saka ukara sing mengkono mau genah wis cetha welo-welo yen to anakmu Gatotkaca kuwi wong serakah. Dheweke kepengin blengket Kadipaten Tunggarana arep ngrayah wewengkonku. Anggepe apa Gatotkaca celandakan lanyo-lanyo arep nyampuri urusan ing negara liya. Tunggarana kuwi rak jajahanku kena ngopo lah kok dadi wong Pringgondani ku melancang. Taunana Windana Tunggarana ora bakal tak ulungake menyang Gatotkaca. Lho kang saka kuwi, kalau bener lho. Piye, Gen? Ora dadak nganggo layang, cukup lesan. Kowe baliya kandha karo ratu Gustimu. Omonga karo keponakanmu. Lah aku kudu kandha apa karo Nak Mas Gatotkaca? Matura yen Bama Narakasura moh dicak rembugan perkara iki. Kandha yen to Tunggarana kuwi wiwit biyen mula nganti seka saiki tetep ke bawah keperintah Traju Trisna. Mula ora susah dadak nganggo sarasean. Ora perlu dadak nganggo paseksen Yang Prabu Sri Bagindo. Entuk ora entuk, lila ora lila. Adipati Wahana sing saiki mapan ana Pringgondani arep tak jaluk bali. Syukur yen belum krana aris ewa dene Banda kalani Beguguk Utawaton. Yen budi bakal sembadani bangga tak rampungi. Yen Gatotkaca melu cawe-cawe trekaya Adipati Wahana. Yen to Gatotkaca ku mawani mbokongi kraman Tunggarana, aja takon dosa. Wong Pringgondani bakal tak lokke sak dosane.
Aja meneh wong Gatotkaca ayo maju sak pendawane. Bama Naraka Surabaka mingkuh saka Perkewo. Nyata laruta saking yudha sang guru kula. Yen tanang utus sang Sri. Oh, kene ya, Gen. Bali yo Bali ne kabeh ki dirembuk. Mbok dirembuk sing sareh. Kuwi aja grusa-grusu. Nek kesusu ki bakale kleru. Perkara Tunggarana ki sejatine dudu karepe Gatotkaca udu. Iki penangise wong sak Kadipaten Tunggarana lumantar Adipati Wahana. Dheweke nangisi adimu Gatotkaca sing surasane wong Tunggarana kepengin bali kumpul karo basa Pringgondani. Miturut dongeng negara Tunggarana kae biyen klebu wilayah Pringgondani, mula njur padha pengin nutumke balung pisah ngraketke daging renggang ngono. Dadi anak Mas Gatotkaca ngajak sarasian karo panjenengan ki dasare mung bakal kepengin jejegake adil karo bener sing dasare kawicaksanan ngono. Mula njaluk disekseni ingkang Eyang Maswapati jalaran Sri Bagina Maswapati kae dadi kunci pepakem Pustakaraja babagan dumadine negara-negara saindenging jagat iki. Kabeh gambare lemah ingkang ana wewengkon sak jagat iki ana negara Wirata. Mula njaluk disekseni Sinuwun Prabu Sri Bagina Maswapati merga iku ratuning para ratu ngono. Lan meneh pancen bener nek perkara bumi, perkara kikis, perkara lemah kuwi ora kena gegabah, ora kena ngawur. Dasare kawula sak Kadipaten Tunggarana wis padha ngerti catur tertib bidang pertanahan. Kowe iki kandha apa? Lho aku me omong sak utuhe. Kabeh eling marang Undang-Undang Nomor 5 Tahun 1960. Kuwi ingkang ngatur dasar-dasare bab palemahan. Sing angka 2 aturan pemerintahan nalika semono ya kuwi nomor 10 tahun 1961. Kuwi babagan anggone padha daftarke lemah. Kaping 3 putusaning Ratu Wirata nomor 26 bab palemahan lan pasiten saindenging jagat iki. Pokok kabeh kawula Tunggarana wis padha sadar sak wutuhe yen to manggonana bumi kono kuwi kudu nganggo layang. Pokok manut pitung sejarah lan layang kang gumathok cedhane wewengkon kikis Tunggarana kuwi duwadi ana wewengkon negara Pringgondani. Mula kowe aja nyalahke karo adimu Gatotkaca. Adimu Gatotkaca ki mung perkara disambati karo wong-wong Trajutresna. Sembono mau nek anak Prabu Suteja danganing penggalih wadene nek ora karena rembugan anakku Gatotkaca ya gak peksa. Tendan. Kula aja kurang pamengku. Perkara Adipati Wahana saiki mapan ning Pringgondani ki dadi tamune kaki Prabu Gatotkaca. Sajroning mapan enek kono kawilujengane Adipati Wahana tetep dadi tanggung jawabe Gatotkaca. Jadi nek enek tembung anak Prabu Bomarep ngruda peksa Adipati Wahana arep kok jak bali yang Tadutesna ya kosek-kosek ya nek Wahana gelem. Upama gelem Wahana nek sing wedok gak gelem jak mulih kuwi arep apa? Pokok Wahana ki ndok Pringgondani saiki wis kerasan. Malah nek kono arep rabi meneh. Buta edan. Buta edan kala bendana. Apa ni? Ni suweni. Wong edan suweni bathukmu. Patih Sengguni. Ya iya aku ngerti kok. Mula aku tekan kene hawane nek panas jebulane ketahuan kowe ni. Kosek. Kowe aja gumampang kandha sing ora-ora. Ngendi sejarah ingkang ngetokake yen to kikis Tunggarana kuwi klebu wewengkon negara Pringgondani. Kowe ora usah melu campur tangan. Kowe iki nek kene mung dayoh, aku ya mung tamu. Aku ya mung kokonan. Nek kowe tekono kene mesti kowe bebrangus kahanan. Kowe manas-manasi suasana kowe. Kowe biyen mula mbuh negara kendi, mbuh Madura, mbuh Ndarawati, mbuh Ngamarta. Anggere ketekan wong sing kaya kowe kuwi Sengkuni.
Mesti ora wuru hawane ya wis begep kaya ngene. Anggepe apa ora samelu caturan perkara Kikis Tunggana. Iki dudu urusan. Apa kowe ya ndek perkara tumraping bumi Tunggana? Lho, nek aku nek isih wani sing Gatotkaca, aku sing wong Pringgondani. Moko manut sejarah. Kikis Tunggana iki klebu wewengkon negara Pringgondani. Lah nek kowe wong Astina ora eling sambung rapete karo Sanggit iki. Ayo, mulya. Lho, mulya kepiye? Aku ana kene iki pepundhene wayah Prabu Suteja. Aku iki dituwakake tinuwa-tuwa tinuwi-tuwi dening Ratu Trajutrisna. Anggepmu ki apa? Aku iki patih Wrangka dalem dutaning ratu. Dutaning ratu, Ratu Ngastina. Oh, ala. Ini. Senengane kok gregon-gregon wong rembugan. Oh ya digugu-gugu omongane. Lah, kowe kok wani menteleng yang wani wae wedeng apane? Cekeke sanopo peh kowe patih. Aku wis buta kaya ngene mbok sepelekke jane buta kocluk buta pekok. Aku buta ora pati genep lek jujur. Tiba kowe patih gane ngutal duwite rakyat. Tutuk-tutukno kowe dadi patih. Dia seneng nyalon dadi patih. Wong kurdo antri mlebu hukuman nek senenge Raja Jawa. Ngene kok pilihlah saya. Saya akan membahagiakan rakyat kecil. Rakyat kecil dengkul wajil kuwi. Saya bangga jadi. Ya cuk ora apa-apa. Oke, nawak-nawake janjeni. Bejeng nek kula kepilih panjenengan lemah wong sak desa kula sertifikatke. Lah kok ngenteni besok nek dadi. Wah, calon goblok. Polone kopong. Lah nek mung janji perkara sok nek kepilih wae, lah aku yo wani nyalonke wali kota. Wale carane sok benek wis dadi jenenge ora enek wong calonan dedel duel. Apa pokoknya mayani sok nek dadi. Kowe bakal tak rabekke entuk dari sini. Wah kok sok nek dadi. Wah gepe apa? Wah ngono e gambare pasang itu lho dalan prapatan kanggo kupluk. Kemuliti to ini ora ngerti cilik amu. Kalau bendol apa? Kok nyengap aku? Nyengap wae, bingung aku. Putek aku gagas menungsa dola. Kabar ngelik tekan ndi. Terus dulu kecut. Wah bendina hong. Jadi kabar mencotot kowe mujian aku joting pringis. Nek ora tak kombangi dadi apa, Pak? Heran iki. Cekak cukupe kowe bali kondo karo Gatotkaca. Ya kondo. Nek aku ora gelem meksa lho. Nek Adipati Wahana gelem bali ya men bali. Nek ora gelem aja kanthi dipeksa. Nek mengko kacana payu-payu wong Trajutrisna do gembruduk teko ning Pringgondani padha njaluk baline Adipati Wahana kanthi ngruda peksa. Luwih-luwih natang perkara karo wong Pringgondani. Aja liya-liya tandinge kejaba kala bendana. Wis aku bali. Sing sedayu mangke rayu. Palpine cok gudir winadung. Iki omong apa iki? Wong ora parik. Peklek keceplok kalen. Timbang golek. Kowe kok bengangang men, pupuk bojoku ora melu. Wali-wali karo aku. Jarak apa karo aku? Do tak tandangi kabeh kok. Kanjakno tak sepal ambemu. Wong ora denger. Aku njaluk pamit. Rajingan.